tinening kasewakan busana maneka warna Sepapus piteng udyana Mareka ben prayatna semurire heka balik setyane kantayane tresna para sasi permara manguswa nyong ambrengangang Wilahing awik namastu Purama Sidheng Om awik namastu silat Bring jiwang jagat karana Sirang tondo kawisisaning bisana Sono sinawung langening wilopestu maksila stantun lambahing Buddha Jinandur tutur katela tula-tulat Raden Paradya winursita ngupama prameng niskara Karantedya tumiying jaman Purwa mangyata kapasananing kebetotan pura rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik puting basa duking kunemu surasa yen narasaya karaos mlat sarira agrasa wani puruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis rinakop caing carita becik wis gumelar jroning pagliran Gusti Jatine amriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra ndarumyang Kartika wis kinurba drateng kawasa sahari ratri angitri bawana pura teking tuk sina gilir kepanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan tangkar tumangkar kaya sindar ambun kaya jawah pating rembyah dada padhang ing kutu-kutu walang atoga burun wana myang burun toya dadya branaan tanpa wicalan padang terawan sinari sang hyang retna ingkang arsa marbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan pukir abang merengangah lamun kaik syayah dilat-dilata bumi saya dangu sumurup sang Jawangarka katon sama belakaran kurining abang ismu jenar kaperbawan sinari sang hyang Basanta tanam tuwa katon ijo ruya-ruya mangku kuring kang biru moyo-moyo puja ing gunung kinemulan ketanu kasiling praban sono lenggat lenggun nganti kaya gunung Makutha Mega tanah tawis dangu seleng kawula dasis den luar sangupu buka karep Tegal Jawahe
angluhur silur tanono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul karo kune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan samara wangi sakyang ngarkoso tangu saya inggil wis katon mala sinar jagat durung keplat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yada rebut ijo rebut kukuwung pananding mangki sinebat kelampis ireng labet tengahing dusun wonten wit kelampis ingkang cemeng lesipun karang tumaritis minangka werdi panggenan mirah toya sumber gung sendang tlaga dalah pancuran dange beki desa toyane pinara para hanjung mring pasabinan kinarya ngocori pari naratas ilining tirta kinaya pangguyanging sapi tuwin pasebane bebek lan meri tengahing duka karang kadempel wonten wisma jembar minangun joglo pinayu sirap raksasana saka guru raksa jati wasesa blandar tengah ngaglah dumadi saking jenglot wali kukun jerambah winaratin tinalasan sela seta lawanging wisma raksa cendana inep saking raksa pelem tali jiwa taritisan kinantungan gere ginambaran Bathara Ismaya lagi anganglang bawana ginelar ginulung anut kabetanira naratas ngrapting pelataran sinebaran pasir samudra sinela wedi pakuja katingal mobyar lamun kasara ting Giwangkara yayah walataga sobeng pegagan banon bata kang kinarya pagring wisma ing ayun sinangkepan regol kinarya cakruk marundan sinangkepan dilah ting jajar-jajar lamun mulat mangayun tinon tebaning pasabinan kapantok uruting Cakrawala katingal Marabawa adeging gunung bebanjengan dasare wis nungkap mangsa panen pantyup tari siaglar kaya sesetya binabar kuning gumringin katempuing maruta katon lembak-lembak yayah ombak ing Jaladri mulat mangulon anangge tebaning kebon ingkang tinaneman jamu lan pon-pon mulat mangetan saking wit-witan nganti kaya alas tutupan mulat mengalor tinon taneman sarwa genjah nenggih klapa gading pelem golek mana lagi lantali jiwa saben wisma sinung kandhang kinarya miyara Rajawaya dadi asri endahing bali griya wisma joglo ingkang kinembong ijeming gegodhongan anenggih punika sudunging kilurah ingkang pinisepuhaken ing Karang Kadempel nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manang Munung Juru Dyah Punta Prasanta Janggan Semara Santa ya Boga Sampir ya Boga Jati inggih Sang Wismaya pramila sesebatan Semar amengku werdi usdatan kasamaran dhateng obah sing kahanan Nayantaka kalamun sisah wedanane yayah Kunarpa Badranaya kalamun manggih suka wedanane pindha sasangka sumaret amengku Prabawa Saron Sari sak soleh tansah ning semaken Duda Manang Munung wujude sarwa ngewuhake Juru Dyan Punta Prasanta amengku werdi dadi pamonging satriya trahing Wita Radya Janggan Semara Santa amengku werdi dadi aran para pitakone satriya kang ngarsa nglampahi tapa brata Boga Sampir yekti jalma pengawak dewa ya dewa pengawak jalma Boja Gati tegese dadya peladi ingkang setya tuhu dhateng sesanggeman Ismaya lire dadya pangeja wantahing Hyang Ismaya wis kasusra nadyan derajat ing aceplik nanging serbat pamong agung inggih talining jagat agenging pangaribawa ngantos binasaken ngreksaka gigire mencorong bun-bunane nadyan kenging pinidak pewayangane Cahari Ratri Muhung damel suka akarya nak tiasing sasoma datan ngendhak gununging liyan kuncarane nganti den wastani jimat bisa ngucap pusaka kang bisa kandha nalika dinten Setu Kliwon wulan kasuda pancine tabuh sanga enjing kelurah Semar katingal lenggah ing pendopo ngadhep tepo Cigula Batu Pacitan Uwi Gembili
ingkang kepareng caket mangarsa nenggih punika putra pembayun Karang Kadempel nama Kilurah Nalagaring ya Cakrawangsa ya Pegat Waja ya Pancal Pamor ya Wiryat Meja Braja Lintang inggih Sang Rangga Cetut Kuda Marawinaya Sang Das Karyana sumambung bisa manira putra panengah saking Pecukilan nama Kilurah Petruk Ronggung Jiwan Jengglong Jaya Kanthong Bolong Tong-tong Sot Dawala inggih sinebat Suragendela kasambetingipun tatuhu Sang Parujung lampe sireng nenggih Kilurah Bagong ya Sang Bawor ya Kacepot sawetawis dina lelenggahan nanging dereng wonten ingkang ngunandika kedadak wonten Ganda Arum nyrambahi Wisma punika sasmita praptane Sangya para Pandhawa kadhiraken dening Noteng Durmati Sang Prabu Sri Bathara Kresna daya-daya para Panakawan samya mapak rawuhira ingkang Bandara mangkono tanggaping semu Sang Badranaya ingkang dereng kababaring lisan Sa
tinon ning pasewakan Busana sutra kang maneka warna Sepak puspiteng udyana myang panjrah sarwa rukma renggeng manik Narawata Papra prabanya sumirat Apra prabanya kang sumirat Nyareng teca lelewaran ler ke lace sereng tadet wimbo kekondo amre minget kati uping maruta mando separan kang mangambar ongas kekek ukek sakdolita mel kula nuwun sewu sinuwun prasasat kadedene kejugrukan Wukir Sari lepaning samudra madu manah kula awit tanpa kanthi kanyana-nyana ning atasipun namung sak sudung kula mung sak gubuke Semar kula niki wong ora duwe kula niki mung wong tani kula niki mung wong kawula cilik derajat kula menika namung batur mung punakawan teka karawuhan priyagung mboten pangling menika bendara kula sinuwun Puntadewa alih sinuwun Ndarawati sakrawuh sing ngandika kula ngaturaken
Wilujeng Gus rawuh panjenengan. Sinuwun Puntadewa. Niwang Agung. Muga tansah ngayomi mring kayuwanane Kakang Semar sakula warga lan kawula ingkang kadempel ya Kakang Nayantaka. Kaget rasaku nanging gawe bombong lan gawe pengarem-arem jroning penggali Puntadewa. Dene praptaku ana ing karang kadempel. Kakang Semar ngaturake pambagya raharja. Ya Kakang. Wis slamet. Sowane Puntadewa ning karang kadempel ana ngersaning Kakang Nayantaka. Ora ana alangan sewiji apa. Ya mung Puntadewa ngaturake salam taklimku muga tansah kunjuk ana ngersaning Kakang Badranaya. Nggih. Kula tampi akarya bombong rasing penggalih. Mboten langkung kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk marang ngersa jengandika sinuwun Puntadewa sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Mboten langkung dipun prayogaken anggen jengandika lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak Kakang Badranaya. Menika sinuwun Ndarawati ugi rawuh mriki. Kula ngaturaken sembah lan wilujeng rawuh jengandika sinuwun. Jagat pangestu kono wayah Bathara jagat. Ya Kakang Nayantaka. Prayoga praptaku ning karang kadempel dina iki ora ana alangan sewiji apa ternyatane praptaku ning karang kadempel iki pancen dikandhi dening Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Aji Darmakusuma ing Ngamarta. Rikala semana aku ditimbali supaya nyaket ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Tumuli aku banjur dikanthi sowan ana ngersaning Kakang Badranaya, Kakang Semar. Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa tiba sepadha-padha. Nggih. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Menika kadidene Ndarawarkudara ugi rawuh mriki. Gagah piteksa gedhe dhuwur godhek mok simbar jaja. Sarawuh ngandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndarawarkudara. Yo Dipol kowe ngaturake pambagya raharja karo Prabu ora karang kadempel dina sak mengko iki tak tampa karya bombong penggalihku slamet tekaku ana ngersane Dipol ya Nayantaka kakangku ya mung aku ngaturake basaku katura lan sembahku ana ngersane Dipol kakangku. Mengke riyen ampun wayadat dire piye mengke riyen to mang petung kanthi nalar sing ganep cobi dipetung derajat kula kasta kula menika kula niku ning kawula cilik kula niki ming wong ora duwe kula niki ming wong aceprik lah kok sampean ngaturke sembah kalih kula wong sampean niku bendara kula panjenengan menika kedahipun ingkang kula ngabekti, kedahe kula sing ngaturke bekti kalih sampean, mboten kok kula Semar. Wonten timbalan. Pancen iya tata lair yen disawang. Kanthi netra lair Dipol kakangku kuwi pancen nuwun sewu ya mung wujuding wong aceplik, wong Panakawan, wong sing ora duweni derajat lan pangkat. Nanging tumrap Werkudara dasawang kanthi paninggal batin. Pangit jawantai Kakang Badranaya ya Dipol kowe ora liya kaya dene sembe Sang Hyang Wismaya. Mula aku kudu tansah ngabekti karo Dipol kakangku. Lajeng mengke walat napa dosa napa sing ajeng kula tampa sing ajeng kula sandhang ngantos kula wantun nampi sembahipun Ndarawerkudara. Wah rasah kagian palang ati. Nom Werkudara bangane Semar wis tamponen. Nggih. Kula kok malah deg-degan.
Nggih Gus, Ndara Werkudara. Kula tampi akarya bombong raos sing penggale dawah sami-sami Gus. Kakang Semar, aku ngaturake salam taklim lan aku ngaturake basaku sartane sembahku ana ngersane Kakang Badranaya. Ndara Warjuna kok ugi sami kalih Kang Raka. Iya. Mergo pancen Kakang Semar kuwi sing gedhe lelabuhane tumrap Arjuna. Mula aja walang ati tampanen sembah Arjuna. Mugi mboten malati kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung sarawuhipun Gusti kula sekawan wonten ing mriki mugi tansah kasukecakaken Gus. Ya Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ya Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak. Ya dipol kakangku kaya wis ora kurang kepenak. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kurang prayoga praptaku sowan kono ngersaning Kakang Semar. Role nala gareng Petruk apa dene Bagong. Kowe atura bekti mbagekno wajibe kowe iki abdi kudu ngaturake sembah karo Bendara. Wah. Ndara Puntadewa. Iya nala gareng. Nggih. Wilujeng sinuwun. Iya selamat tekaku, Pak. Ketinggal mencorong. Tejane perbawane gedhe ya Tru. Iya. Lho ratu ki nek pancen ratu sing suci tenan ya ngono kuwi. Ha iya. Mulane kuwi, heeh. Ning ya ana apa? Ya ana sesuatu. Kowe iki kok ora genah. Ha iya wis engko tak critani. Heeh. Bekti kula kunjuk sinuwun Puntadewa. Iya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kula punika jimat. Paripe ndayana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Ya nala gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, kula punika jimat. Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk Ndara Werkudara. Ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Kula punika jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Warjuna. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Arjuna. Ya nala gareng pangestuku tampanana. Nggih. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara, kalih Ndara Warjuna bekti kula kunjuk. Lho. Adek ngiras ta, Tru? Amen cepet. Kowe iki kesuwen dadak siji-siji ngenteni le nyauri kesuwen wah jan wis ora. Ya Petruk kancung bolong tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Nggih. Kula antu-antu pangestu paduka. Sinuwun, kula lho. Cak ki kok nganeh-nganeh. Nganeh-aneh piye? Biasane dikon esuk mrengkel gong ngaturke bekti. Nggawa apa-apa ngono sik apa ora? Nggawa gula teh apa ora? Nggawa cangkingan apa ora? Lah iki urung dikon kok wis muni. Aja ngono, Reng. Adewe iki ngeyup kamukten ana ngersane Sinuwun Puntadewa. Awake dhewe iki urip ana ing bumi Ngamarta. Awake dhewe iki wis mangan 8 wektu ana ing negara Ngamarta. Awake dhewe mulane kudu bersyukur. Aja njur kaya ngono kuwi, eling wong urip tanpa pawitan. Iya. Dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, ning nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan ora njaluk, ora njilih, mung sadrema nglakoni. Ha iya. Mulane nek aku etel wae ambok lelakon uripku arep kepiye wae ambok uripku kere ora ndek apa-apa sing penting duwite sing penting bahagia. Ha iya. Merga kunci wong urip bahagia ki mung siji. Apa? Tampanen uripmu sak derma kowe nglakoni urip insyaallah kowe sehat terus. Rezekimu kecukupan, arep kowe ra kerja, kowe mung pengangguran, nek kowe tansah ndedonga, tansah sumuyat ana ngersaning Gusti Kang Akarya jagat, kowe mesti tansah pinaringan berkah lancar barokah sehat walafiat. Ngono kuwi. Ha iya. Ning aja lali ngibadahe. Ha iya. Ngibadah ki ya ora mung trima salat. Salat kuwi genah utama ora kena ditinggalke. Ha iya. Ngibadah kuwi meliputi siji sedekah. Iya.
loro maca Quran lan sak liya-liyane. Ha iya. Mulane Kang Saka kuwi wis iki ora tak teruske mengko ndak dadi pengajian. Ha iya. Sinuwun Puntadewa bekti kula konjuk sinuwun. Iya iya. Ponokawan Bagong jangkep nggonmu matur. Jangkep. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundika jimat. Ya Bagong tak tampa. Mengke riyen kula dereng matur. Oh iya lali aku. Wah edan. Sinuwun Darawati bekti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundika jimat. Ya Bagong. Engko sik. Wah. Kok urung-urung kok wis arep menehi pangestu para. Bekti kula konjuk Darawarku Dara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundika jimat. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Ya Ponokawan Bagong. Sing banget ndak tresnani. Wah, asik. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula tampi amplope. Bagong, Nun, aja disebutke ana kene. Aku isin dirungokke piyayi akeh. Mboten napa-napa. Sing nggon amplop pun kula tampi kantun sing transferane dereng. Kowe iki ra ngisin-isinke ngono kuwi to, Gong kowe nampa apa? Ya wis ana. Bisnis. Iya. Ya ngono kuwi wong ki nek bersyukur menjalani hidup, rezeki iki sing jeneng rezeki iki sangkan pananing dumadi. Ha iya. Ora kanthi kanyono-nyono, wong ki nek bersyukur mesti teka dhewe. Ha iya. Ora usah kowe njaluk-njaluk ning pinggir dalan, nyuwun Pak, Bu, Mas, Mbak, Dik. Wah, ora jalan ngono kuwi. Ha iya. Malah ora ndadekke berkah. Ha iya. Nek kanthi kowe mensyukuri urip lan nikmatmu sing diparingke Gusti, insyaallah. Iya. Waton kowe budidaya, Iya. mesti bakal diparingi karo sing gawe urip. Iya. Nyuwun sewu sinuwun. Sasampunipun kula nampi rawuh jengandika. Niki pahit niku. Ah, niku pahit. Kowe iki ra ganggu sik to iki bapak arep matur. Ya ora nggo dolanan cangkem. Ha kowe iki risih ora. Bagong menengo sik. Nggih, Bapak. Sasampunipun kula nampi rawuh jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun. Damel kaget penggalih kula dene kula nampi rawuh jengandika. Monggo mboten kados dene adat ingkang sampun. Ning atasipun kula niku namung derajatipun batur tartentu mbok bilih menawi jengandika nggadahi bot repot utawi jengandika kepengin tandang karyanipun ingkang abdi pun Semar tartentu kula kedahipun dipun timbali wonten negaring Amarta. Lah kok malah jengandika rawuh teng mriki. Kaget kula sinuwun. Monggo kahanan ngomah kula niki ora duduwen. Wedang ya mung sakanane, teh cemceman dek ingi kula nggo melih. Kula mung sarwa-sarwi kekirangan pacitan kula nggih ming sego aking ming gogek ngoten niki sak entene. Kula niki rumaos isin, kula niki rumangsa rendah. Derajat kula ming ponokawan kok kula dirawuhi priyayi agung ki leh kula arep nyuga nganggo apa? Mila sinuwun. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Rawuh jengandika wonten mriki menika wigatosipun menapa sinuwun? Kula nyadhong dawuh. Kakang Semar, wonten timbalan. Aja ngrembug bab perkara suguhan. Sayekti yen to pancen niatku sak kadang sowan ana ngresane Kakang Badranaya iki pancen ana wigati. Lan ya mung Kakang Badranaya sing ndak butuhake. Lan anggonku sowan ana ngresane Kakang Badranaya iki diesemi dening Kakang Nayantaka Puntadewa sak kadang wis rumangsa seneng. Aja meneh kok disuguhi panganan unjukan lan sak piturute ngibarate wong sing seger sing tanpa ngombe wareg sing tanpa mangan yen to sowan ana ngersane Kakang Nayantaka iki tansah nyenengake penggalih kuwi wae wis cukup kanggo Puntadewa sak kadang Kakang.
Ngerti ya mau tak tukokne martabak. Ha iki kok ya ora ngerti nek sinuwun pun tak ora rawuh. Lah reti aku mlayu ning ngawen sedilit nuku martabak. Ha ya iki ya wis sakanane ora. Kok kowe ora kabar-kabar. Mau ki Ndara Arjuna, tak kira ki Ndara Arjuna WA aku ki mung karo rene dhewe. Jebul kok nganti sak kadang. Ya mbok menawa Wigati mir dangunen mir. Iya. Mbok menawa SK arep medun. Iya. Rasa mikir sing werna-werna sik kowe. Matur sembah nuwun. Bahagia ingkang tanpa upami ingkang kula raosaken, Gus. Salajengipun wonten maring dawuh menapa kula nedya nyadong dawuh, Gus. Kakang Semar, wonten timbalan. Kena ngapa ta sababe dene Puntadewa sawanana kersaning Kakang Nayantaka. Merga pancen telung candra sing dak rasakake iki atiku katon suwung Kakang. Lah pripun? Liripun kados pundi dene sing ngendika kados mekaten. Kuwi anu kae lho, Pak. Sinuwun Puntadewa ki rumangsa dalane rame atiku sepi. Ngono kae lho. Kuwi ana sesuatu kuwi, wah koyoke galau ditakoni wae. Kenging menapa kok ngendika kados ngaten sinuwun? Sebab jalaran pusana tulung candra 10 dina ri kalungguhan dina sak mengko iki garwaku ya prameswari negara ing Amarata ya Widyajeng utawa Yayi Wara Drupadi garwaku puncat saka negara Ngamarta. Kidung apa to ki? Sampean kaget aku ya melu kaget ora. Senengane kok ora ngrebeki wae ora. Gusti Ayu Wara Drupadi oncat saking negari Ngamarta. Iya. Lah teng pundi lungane? Yen to aku ngerti lungane mesti wae aku ora rene. No wong kok ya mbok ya mikir, heeh Semar ki goblok. Wis cetha takon rene iki sambat ora dingerteni lungane Gusti Ayu Drupadi nang ngendi kok isih takon lha lungane nang ngendi lah mbuh lah ngerti lungane nang ngendi ayo ora rene mesti langsung digoleki dituju dijemput kanthi mobil Alphard. Semar ki sok neka-neka wae ora lah larah-larahe kepripun kok saged mekaten ya mung rikala semono nalikane tabuh wanci 8 bengi bareng isa aku lan Yayi Wara Drupadi lelungguhan ana ing taman keputren negara Ngamarta kedadak Yayi Wara Drupadi kepengin becekake sarira nguyuh iya dadak dibasake becike sarira nguyuh ngono wae wis. Ayo iki ratu ki ya basane kudu ditata. Dumadakan ora do ngono ki ta terusan. Pun mang teruske. Iya. Dumadakan nganti jam 10 bengi. Yayi Wara Drupadi ora bali mring kunarepanku. Ndak goleki ana ing pakiwan ora ana. Banjur aku mesthekake marang kadangku ing panengahing Jodipati nunggul pawenang apa. Mbak Yumu Wara Drupadi ning Jodipati Werkudara muni yen ta ora ana. Arjuna ya ngono sebab kuwatiring manahe Puntadewa yen to ngasi mengko Yayi Wara Drupadi dicidra dening Arjuna. Wong kok senengane sok ngarwara. Wong kene iki lagi karo Sembadra kok dituduh sing ora-ora. Ya mung pun Kakang Subriya wae Arjuna. Mboten Koko Prabu mboten dados menapa. Banjur ndak pesthekake Yayi Wara Drupadi ilang
tanpa dimangerteni menyang ngendi kalungguhane lan lungane Yayi Wara Drupadi tumulyaku ngrawuhake Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ndak aturi rawuh ndak suwuni priksana ngendi lungane Yayi Wara Drupadi wis ningali kaca paesan uga nanging Kakang Nayantaka uruhananira ora dimangerteni uga lungane Yayi Wara Drupadi Yayi Wara Drupadi kaya dene ketutupan mega peteng leliwengan ora bisa dimangerteni ana ngendi dununge banjur aku kelawan Kaka Prabu Kresna nganti supayane sowan ana ngersane Nayantaka sing ora liya wigati gandeng Kakang Semar kuwi jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha mula kang saka kuwi aku njaluk iga pratikel ana ngersaning Kakang Nayantaka Kakang Badranaya Anjrenggang Puspita arum kasilering samirana mri Sakar kadung ngas gandanya Mawerara Sretnaning driya akono dandan sing ayu menora mengko penonton do seneng do ngrasani sindene nom kabeh. Kowe iki malah omong apa ora? Nuwun sewu sinuwun lah kok malah mengherankan kula rumaos kaget ning atasipun kula menika mung batur. Hah. Kula niki mung wong ora duwe. Lah kula niki mung wong ora ngerti apa-apa. Ibarate kula niki wong sing lumaku ora nganggo sendal. Lah kok sampean malah takon bab ngilmu kawasisan, ngilmu kawaskitan. Panjenengan nyuwun priksa wonten pundi dunungipun Gusti Yayi Wara Drupadi? Lah nek ngaten niku kula mboten saged ngaturke karang Semar niki aja kok peninggal batin. Mata kula niki men minus 20. Kok arak goleki sing ndlesep-ndlesep. Monggo mboten dipun mangertosi tindakipun Gusti Yayi Wara Drupadi. Nyantane kondanging jagat nyebutake yen to Kakang Nayantaka kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Mesti wae bisa ngerti sadurunging winarah lan uga Kakang Semar kuwi dikondhangake jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha mesti wae uga bisa mangerteni ana ngendi kalungguhane Yayi Wara Drupadi. Pancen bener mangkono Kakang Badranaya. Rikala semana Yayi Prabu Puntadewa ngandhi kelawan aku nata Ndrawati supayane sopan urusaning Kakang Semar sing ora liya wigati praptane Yayi Puntadewa ana ngersaning Kakang Semar kuwi ya mung merga pamrayogaku pamrayogane nata Ndrawati supayane nyuwun priksa marang ngersaning Kakang Badranaya. Gandeng Kakang Badranaya kuwi uga pangejawanting Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula ku uga tansah mangerteni sak mobah musiking Yayi Wara Drupadi. Yayi Ratu Wara Drupadi menyang ngendi mesti wae Kakang Semar bisa mangerteni. Ya dipol pancen kuwi bener. Nadyanto dradane Semar kuwi wong-wong aceplik, wong-wong loro saudra telu saurupan. Nanging yen to bab kawasisan, bab kawaskitan
mesti wae dipol kakangku go mangerteni. Iya Kakang Semar, ndak tulung kanthi banget, ndak jaluk kanthi banget. Marata diaki Kakang Badranaya gawe asrana supayane Kakang Mbok Ayuwana Drupadi Sadyagi kundur bali mring kunarepane Kangka Prabu Puntadewa Kakang Badranaya. Sigra kang bala tumingal Walang campo sanyong dali Lerot natit pilateng kota Danyangkung manguncang niti Menjang sangat cemicil Ladin nyong taliwus Tresna Surawilangga kaya buta singa wragil pasti jangga dendanya mangambek paya arep didem permanem datanana sabawane banek walang alisik nalika semono ron-ronan datan mubah samirana datan umambah awit kaperbawan Sang Kilurah Semar Badranaya ingkang lagya pucek penggalihnya sanalika ndadosaken kanyut kang pinangka wardi kanyut ujaring wong inang wardi ujaring wong akecoh minangka durung abang kecoh durung tumetesing bantala kasaru gedhasaring mertala byangarsa tangkeping mriku maseban bono amo apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dene gajah kang medhun ingkang bedal saka kebon binatang kejawa mung rawing nalendra saka tlatah sabrang galea kaya bareng nanggapake kaget kang samya mulat mangko bae para kawula kanca nedaya jak jaluk dalan Nuwun. Sinong wati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut hambre kanggang awit to dedenceng-dencengan Lah kok mengagetkan ki basa apa mbok sing cetha to mir kowe kira
Nang kene iki sing rawuh ki priyayi-priyayi sepuh kabeh iki kok mengagetkan dengkele atos iki. Gawe kaget ning atase tole aku urung rampung. Malah aku urung sempet urung kober matur ana ngersane bendaramu sing nyuwun mriksa kana ngendi. Kalungguhane Gusti Ayu ora Drupadi modar arek kleru arek aku ki wong Gunung Kidul muni bayung ya basung muni bayem ya basem muni ayu cantik wedi keblegong ngene kok lah kok iki trole kusik iki kok ana wong mabiyor sandangane nala gareng apa iki kancamu. Wah, udu aneh, aku kan dikonco outfit kaya ngono. Aku ki meng kathok lepis ora ganti-ganti kan dhisik. Wah kuwi lho, wes mambior kalunge emas. Wah, tumpuk 5 edian sugih. Wah, kupinge dipersing emas nganti gloyor. Wah, tindikane wah sedan irunge nganti kaya ngono. Mau tak sawang mesem kok ketinggal katok kelop untune jebul dipager emas jebule ya. Wah, sugih iki, Pak, sugih. Ora duwe. Kancaku ming wong kere-kere kok. Aku kok kekancan karo wong sugih iki harus ditendang dasku. Kon lungguh. Ha iya. Sing mburi men ketok. Ha iya, mesti ana sing ngati. Ha iya. Petruk apa iki kancamu? Dudu, Pak, anu sanes. Wong aku ki ra ndek kanca kaya ngono kuwi. Kanca-kancaku ku ya akeh-akeh gentho. Ah mongko kuwi nek tak sawang kok wah sandangane katon Nabior iki ratu sugih tenan. Ora, Pak, kudu kancaku. Nala sapa? Nala sapa ora? Bagong apa iki kancamu dole? Tuh. Kancaku ki lemu-lemu padha aku. Kancaku ki ya bangsa bronjong, menthok ngono-ngono kuwi. Ha iya. Utuh aku ora ndek kanca kaya ngono kuwi. Turne iki wong kuwi ki Nalendra resik kok. Ha iya. Nek kancaku ki wah kanca-kancaku jenes kabeh. Aku tahu kelepetan dosane ning alhamdulillah wis iso mari. Ha iya. Ayo nek ora sing ngajari ya kanca-kancamu kuwi, kanca-kancaku. Ha iya. Wis pokoke ngangger lunga wong telu, aku bronjong menthok. Rani. Kuwi wis pembahasannya wis di luar nalar. Ha iya. Lah iya to. Tenan kuwi. Ha iya. Wis anggere mobil siji sine wong papat kuwi wis ora nek sing genah. Ha iya. Wis kancaku ya mung kuwi. Ha iya. Kepepete liyane ya berarti Liyandrayan, ya kepethuk ning dalan terus bareng. Ha iya, ora aku ora duwe kanca ngono kuwi, Pak. Ha iya. Mengke riyen sinuwun, kula nuwun sewu. Katingal datan mobah, datan musik. Kunarepan jengandika Kisanak menawi kula tingali saking busana panjenengan menika Nalendra. Kula nuwun sewu panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun lan kula nyuwun pangapunten sampun kinenten kula menika wanuh yekti saweg sepisan kula menika wanuh tumambuh marang kersa jengandika sinuwun Kisanak panjenengan menika Nalendra saking pundi Kisanak lah kok meneng wae kula nuwun sewu Kisanak panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Wah, micek kuwi fix genah. Ora ngono kuwi to orang iki Ratu Agung ora. Iki ora tak gugah. Oh, lah meremno kok riyip-riyip matane ora. Edan. Wah, edan.
Age wae makler ira wong wedok ayune ora sama. Lah kok digugah lehku Nendra keparat. Sopo sing gugah aku mau? Kula. Wah, edan. Sekarang sampean ki ditimbali bapak, kok malah turu ra. Wah. Lali aku, wah edan. Wah, wonten dawuh. Nuwun sewu ki sanak. Napa jenengan niku capek kok dugi ngriki sare. Wah, edan. Wah, edan. Ya pancen dina iki aku. Dina iki aku akeh gawean. Wingi sedina rakor pendamping budaya. Kesel ora sebaene biyo. Arep rene iki mau aku pijet. Usik. Apa ya bener kene iki omahe sing jenenge Sumar. Mengkeri nek sampean madosi Sumar teng mriki ya mboten nonton. Mriki niki omahe Semar Badranaya. Lah iya, Semar Badranaya. Waduh. Di Ngapura. Wah, kleru leh ku nyebut. Apa ngene iki omahe Semar? Hah? Nggih teng mriki omah kula, gubuk kula mboten wonten kalih nggih teng mriki. Sinuwun, wah edan. Ning atase wetak sawang saka lehmu nyandang nganggo kowe iki mung wong sarwa-sarwi serba ada. Sarwa-sarwi prasaja lah kok bayo kowe ndek pendhapa kaya ngene. Wah, ampuh. Iki nek dienggo wayangan, wah, mantep. Apik tenan Semar. Ah, nggih. Sagatuk-gatuk kula. Nggih niki leh kula nyelengi ketriyen tuku cagak siji. Taun iki tuku cagak siji, taun ngarepe tuku cagak meneh. Njur mengke dari tahun ke tahun mengke nglumpuk dados pendhapa kaya ngeten iki nggih sak rupa-rupane. Ora. Iki jan apik tenan pendapamu. Pendapamu jan apik tenan. Piye? Ya mongko emane ana pendhapa gedene semene kok. Sing separo gendeng, sing separo asbes. Pendhapa cara ngendi ngene iki? Niki niku karang kula ajeng tumbas gendeng niku danane pun mepet. Pun entek-entekan kula ngedoli napa-napa mergo anak kula si ndower niku kalah lae judi online. Nganti dol-dolan apa-apa. Kula niku urip sengsara gara-gara wedhus siji nika. Nganti ora deduwen. Wah, ya ora mokal. Yen to kowe uripmu ngrekoso, mongko aku percaya kowe iki jaring ngetutke Pandhawa. Pandhawa kuwi wong sing sugih. Bondo Bandu seprapat jagat kuwi karepe para Pandhawa. Mula kang saka kuwi aku ngalem lehmu gawe Pandhawa. Hah? Matur sembah nuwun. Nggih sak rupa-rupa wong niki dereng dicet. Ora apa-apa. Nek urung dicet kuwi malah ketok kesan alamine entuk Semar. Alamine entuk naturalistik. Nggih, naturalistik. Iya. Aja kaget mergo aku ki cah seni rupa. Mula aku sithik oke aku yo ngerti bab perkayunan ngene aku yo ngerti. Wah, edan. Suwunanmu saka kayu sono keling. Nggih sak gatuk-gatuk kula niku nggen pekarangan kula enten sekedhik terus kula damel suwunan. Wah, edan lha kok iso gedene semono. Yo. Kraton kuwi ora ngasih semene gedene. Yo, tak alem Semar, tak alem. Mengkeri yen panjenengan menika nalin terus saking pundi? Saurunge aku njuk ngapura nek aku ora basa karo kowe mergo pancen nuwun sewu yen to dititis kok kalungguhane derajat lan pangkat. Aku lan kowe kuwi dhuwur derajatku timbangane derajatmu. Mula kang saka kuwi
Di ngapura yen aku ora basa karo kowe mergo mengko nek aku basa karo kowe mundak kowe gedhe ndasmu kowe gembelo. Ah, nggih mboten napa-napa. Mboten masalah kula niku wonge nrimonan kok sinuwun. Ya. Nek kowe sudi mestani karo aku iki Nalendring Panggang Kencana jejulukku Prabu Lokayanti. Sinten? Prabu Marwiyanti gundule Nalendring Panggang Kencana ngisi ing samudra jejulukku Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Ya. Wah. Mula kok ngelendi di sawang. Kaget aku wah jane ora jenenge kok Yanti. Wah ya ora mokal. Yanti ku sing ngetutke aku kae. Ha ya wis. Kowe menengah. Heeh. Kowe bengi iki dikawal. Heeh. Asem aku wingi tanggal 30 diawasi bojoku kowe. Tak sawangi monengen iki wis kaya ora ana sapa-sapa kae kok tak sawang gak ceglek tak ulu ngono. Bareng ngono kok ana sing muni siji. Loro. Wah, sengsara aku ora bebas aku. Anak bojoku nyusul jebule wah jan tobat. Prabu Lokayanti. Iya. Aku Nalendring Panggang Kencana, Prabu Lokayanti. Wontene wigatosipun wonten ing mriki. Sepisan aku tilik marang karaharjanmu, ternyata kowe iki dikondhangke pamong agung. Kowe iki dikondhangke pamong agung, kowe iki dikondhangke pamong sejati. Mergo kowe uga wis nampa wahyu pamonging sejati. Kowe iki wong kondhang. Kowe iki wong kondhang arep kowe iki wong ora duwe derajat pangkat, ibarate kowe iki mung wong tani ning jenengmu ki ambabar arum sak indenging Nuswantara. Sak indenging tanah Jawa ki sapa sing ora ngerti karo kowe? Lah banjur kabar sing wis sumebar parata kowe mau tekan negaraku ing Panggang Kencana ngisi ing samudra ana ing omahe utawa kedhatone Prabu Lokayanti. Nggih. Mula kang saka kuwi Semar. Prapta kowe ning kene iki mbutuhke karo kowe tulungana aku ya Semar, tulungana aku. Pripun? Nek jenengan ajeng nyebrak kali kula niku wong ora deduwen. Kula disebraki tangga kula men seprene dereng dibalekke kok. Bengi iki mayang. Syukur alhamdulillah mesti sesuk kowe balekke. Jare sapa? Wong le wayangan mung sambatan kok. Tanggamu lho Mir, nek bengi iki genah cair awake dhewe. Ha iya. Ning sing bengi iki kancane dhewe sing ora melu iki dheweke sambatan saiki, dheweke mayang sambatan. Wayange nganggo wayang kerdus, mergo nek wayang kulit gapite sungu kok gapite nayang. Mergo nek pocapan mudan deres plahara. Saenekne wayang kelir teles kabeh. Ha iya. Kuwi mergo sawape. Ha iya. Sawap cangkeme. Pancen udan tresnan. Ha iya. Panjenengan Prabu Lokayanti. Ya. Aku butuh karo kowe. Tulungono aku. Tulungono aku iki wis 3 sasi. Wah, edan. Negaraku ketaman pagebluk. Negaraku taman pagebluk. Oke. Kawula sing esuk lara sore tekaning pati, sore mati esuk ora ana. Oke dadane. Banjur aku wis ngrawuhake Brahmana winasih 1000 sugata kinarya nambah rengkaning praja. Wonten uga gagar wigar antuk karya ora ning kiai siji wae sing iso nentremke kahanan negaraku. Njur aku bingung njur aku. Nalikane tabuh wanci jam 1 bengi utawa dini hari jam 1 esuk
Aku krungu jago kluruk tumuli aku nglaksanake salat tahajud. Aku entuk pituduhing Gusti yen to negaraku iso walu yen nirmala temah jati-jati temahing mulya. Jroning aku salat tahajud lan salat istikharah, aku oleh petunjuk yen to negaraku ing panggang kencana ngisi ing samudra telung kedheping paningal wae ditunggone karo Pamong Agung ing tanah Jawa sing ora liya kejaba ya mung Kyai Semar Badranaya, ya Sang Nayantaka, ya Dudha Manang Munung, ya Saron Sari. Wah, Semar iki penyaron to jebule. Menengo. Iki wis suwe tak rahasiake kok iki wong iki malah ngerti jenengku. Ya ben, penting ora nyebrak dalang kowe. Menengo cangkemmu. Mula kang saka kuwi Semar tulungono aku, Semar aku butuh tenan karo kowe. Ayo, kowe tak ganti ning negaraku ora ketang mung telung kedheping peninggal. Kowe lungguh nang negaraku. Kowe gawe asrana tentreming waluyane negaraku ing panggang cana ngisi ing samudra. Kowe gawe asrana kabagyan, kowe gawe asrana waluyane praja. Aku njaluk tulung tenan. Ora ketang mung tulung kedheping meninggal, aku njaluk tulung tenan. Aku njaluk tulung tenan. Kowe njaluk apa wae kowe bakal tak turuti. Kowe njaluk mobil Mercy, kowe njaluk Civic Turbo, kowe njaluk Pajero. Kabeh tak turuti. Omahmu iki wis apik. Sing separo asbes iki tak ganti gendeng kabeh. Aku saguh. Kasembatan nek kowe gelem tak boyong negaraku. Ora ketang mung tulung kedheping meninggal. Anakmu telu kuwi tukoke mobil dhewe-dhewe, tukoke sapi dhewe-dhewe, men ngingu sapi, ingon-ingon Rajakaya. Kabeh men ngrembaka. Anakmu sing duwe usaha apa? Matur karo aku, waton kowe gelem tak boyong ning negaraku. Gawe srana dadi srana wali ning praja. Ning panggang kencana kowe bakal tak wenehi apa wae sing pok gelem utawa sing pok bengini mesti bakal kasembatan. Saka kersane Prabu Lokayanti. Ngono Semar. Nggih. Ning yen kowe ora gelem tak boyong, kowe ora gelem tak boyong ning negaraku sing gedhe pangapuramu, paripeksa aku kudu ngrusui karo kowe, kowe kudu tak judak kewajiban mulyane. Kowe kudu tak boyong ning negaraku. Sekarang juga. Wis, kuwi aturku. Akeh luputku, njaluk ngapura. Assalamualaikum. Nggih. Matur nuwun. Saderengipun ngaturaken kasugengan rawuh jengantika Gusti kula kenging sinuwun Prabu Lokayanti. Ya. Salajengipun sugeng rawuh wonten ing gubuk kula nggih kaya ngeten iki gubuke Semar. Sarwa sarwi kekirangan sak wontene. Ora apa-apa, aku malah seneng omah kaya ngene iki. Wesik kae kok ana kamar lawange pirang-pirang. Niki niku karang kula niku caket kalian tempat wisata. Dados saking pemerintah ingkang ngawontenaken tempat wisata Dharma Wisata menika kula wau. Dawuh kalian kula kapure griya kula menika dipun dadosaken homestay. Kagem para wisatawan turis-turis ingkang nedya Dharma Wisata wonten ing tempat wisata Cerak griya kula niki kapurih nginep wonten ngriki. Ngono Semar. Nggih. Mila saking menika kula matur sembah nuwun awit rawuh jengantika Gusti kula kenging sinuwun Prabu Lokayanti. Salajengipun menawi jengantika nanjehaken bab Probya wonten ing wilayah Gunung Kidul mriki menika sampun kula padha mboten wonten kula bedak-bedake. Mir. Ngopo to, Le? Iki arep iki kudu wong arep nanggap. Lah wong arep kepiye? Kowe iki dijak ning negarane Prabu Lokayanti, kowe dikon gawe srana waluyaning praja ning panggang kencana ngisi samudra. Mergo ke taman pagebluk ora kok arep nanggap wujudmu ki ora. Aduh, apa-apa ono sing gelem nanggap wayanganmu, wong wayanganmu kuwi saru-saru. Ayo. Muni ya kowe. Tak kira ki takon rega kok Drole. Ora, kuwi ora mboyong kowe. Ora.
nuwun sewu. Gusti kula Pandhawa gangsal cacahipun wonten rawuh wonten mriki menika ugi betahaken kaliyan kula. Lho. Sinuwun Puntadewa iki rawuh mriki gombutake karo kowe. Ah nggih. Wigatosipun mboten sanes. Gusti Ayuwara Drupadi menika sampun 3 sasi ilang oncat saka kraton negara Ngamarta. Ah nuwun sewu. Kula sago sewanteng negarane sampean waton pun rampung kewajiban kula. Banjur kapan rampunge kewajiban manggon mungku padi marang garwane nata ing Amarta. Nggih kula mboten saged mesthekaken malih menika. Ingkang baken menawi rampung sedina sak sampunipun rampung kula ngupadi menika kula langsung sowan gas meluncur teng negarane sampean. Wontene rampung sesasi nggih sesasi kula nembe sowan. Wontene rampung setahun kula nggih sowan. Wontene seminggu nembe rampung kula seminggu menika kula nembe sowan marang Sri Ngandika. Waduh. Ora iso jagake nek ngono. Ha nggih nuwun sewu. Malah kepara nek niki mengke mboten rampung. Sing gedhe pangapura Sri Ngandika kula mboten saged sowan wonten negare Paduka Gusti kula nggih sinuwun Prabu Lokayanti sinuwun. Caca muntapler kinantat duka yayasinepe netra kocak ngondarandir caca bang mawingo wingo wah gawe gelane atiku ucapmu jawabmu kang kaya mangkono Semar. Ya. Nek kowe bloko karo aku, nek kowe wegah sowaning negaraku, kowe mung karek omong ora sakaran berkudeng. Aku ki sedek kewajiban iki. Kula sedek kewajiban iki niku. Nek rampung setahun kula tak sowan setahun, nek mboten rampung kula ora iso sowan teng negarane sampean. Apa apik kaya ngono kuwi? Ngelake atiku kowe Semar. Nyatanipun nggih saged kula ngaten. Nek rampunge nggih setahun kula sowane setahun. Nek wondene mboten setahun rampung nggih ngentosi sak rampung kula panjenengan kedah ngantri selak modar kawula sanegaraku. Iki ibarate nggone ketaman pagebluk iki wis stadium akhir. Lah kowe malah muni delangap-delangap cangkemmu kowe muni nek ora rampung ya ora arep sowan kowe gawe gelane atiku. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Kowe kudu tak ruda paripeksa. Dina iki kowe kudu sowan negaraku. Kowe kudu sowan negaraku, kowe kudu gelem, kowe kudu manut tak boyong ning negaraku panggang kencana sing samudra. Nek kowe ora gelem tak ruda paripeksa, kawula sakarang kademlak bumi angus. Tarik baru iblis lanat keparat. Nono gareng ki arep ngopo? Meneng. Iki jenggotmu nyantoli, meneng. Meneng. Sampeyan tak bilani, ora sakekan berguteng. Semangkean Nalendra Marwiyanti. Iblis kowe. Lho. Ya nang mung kaya kelinci dengkulmu melocot. Iki anake mbarep Semar, ayo. Muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Semar nganti ora gelem tak bayi negaraku. Bakal tak ruda paripeksa kawula sakarang kadempel tak gawe karang abang, tak gawe sungsang bawana. Tak gawe bumi angus. Wah, Bagong merem kok ya wis kowe sing ngamuk. Apa mbok kira kowe muni ngono kuwi apa kowe ora noleh? Apa kowe ora ngerti nek ning kono mau lungguh. Atmaja pembayune Semar Badrana sing besok bakal gumanti kalunggane Semar momong tanah Jawa. Dengkele atos. Wong tanah Jawa minggat nek sing ngomong kowe. Ora iki minggu meden-medeni ora. Kowe menengo, bapak diem dulu iki tak belanane, iki tak rampungane. Lah kok sampean kaya ngono kuwi? Sampean duwe ucap sing kaya ngono kuwi apa wis mbok pikir nyok munyok?
Apa kowe wis mikir eneng kene iki ning Gareng apa ora? Eneng kene ning Nala Gareng apa ora? Eneng anak-anak Semar apa ora? Lah kok sampean waton ngucap, kowe ra gelem tak boyong kamu tak karang abang. Lho iki lin Mas karang kadempel. Aja waton bisa ngucap kowe, semangkean kowe. Wah, ora wedi karo dapurmu. Ane kowe ra wedi karo aku. Ayo nang ngendi papan neter katekan. Ayo metu njowo laden ana krijaku malah. Wah, semangkean ora. Gareng-gareng nanti Pak. Ratu kae mau ditantang karo Gareng. Wah, edan. Gareng ki mong kaya ngono kae arep mungsa ratu gedhe dhuwur kae mau. Heeh. Wah, kok keliwat pakartine Gareng. Hah. Njur iki piye iki kanane wis kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan. Lho kok sike. Orang-orang ini pada datang ke sini mau diapain kalau gak disuruh ngundurke ratu kae mau, ora tak takon. Kowe iki wis pirang tahun bae labuh karo Pandhawa. Lah nek wong-wong iki kok roh sampean kerepotan, lah kok diem aja. Hai, ratu macam apa? Ora eling kalau sampean nyoblos dhisik. Ora. Ora ngawur suaramu. Sinuwun. Apa Bagong? Wah, sampean ngerti kanane Nala Gareng le nantang ratu kae mau. Iya, aku ngerti. Wah, edan. Iki ora tak akal. Ndara Arjuna. Apa? Apa sampean ikhlas nek weruh Nala Gareng dipiloro karo ratu kae mau? Ora ikhlas. Sampean mboten nrimaken? Ora, aku ora trima. Cobi. Sampean ki wis pirang taun bae dilabuhi karo Nala Gareng. Wis ora iso dipetung taune, wis suwe banget. Lah nggih. Dadi nek Nala Gareng lara-lara, aku ora trima. Nek Nala Gareng mati, aku layat. Waduh. Tak kira ki arep melu golek dalaning mati apa? Sampeyan lahir batin nggone tresna karo Nala Gareng. Iya, aku lahir batin tresna karo Nala Gareng. Lah saiki Nala Gareng duwe kesusahan. Kok sampeyan meneng wae iki? Apa sampeyan ra ndek perasaan? Waduh, edan. Aku ki wong sing kepiye? Ngatasi sing belani aku meneng wae. Nah. Ngono to metu kono to diundurke ratune. Ndar bariku Dara. Apa? Sampeyan kelingan mboten jaman sampeyan dilabuhi Gareng? Ora kelingan. Lho, piye to ki? Jaman sampeyan isih wujud bungkus. Jaman sampeyan disalahke teng-tengah ngalas. Berasa ngara. Ha sampean ora kelingan nek sing nunggaki sinten? Gareng Den. Sing nunggaki Gareng. Iki aja ngasi iki mengko Ndara Werkudara sing tesih wujud bungkus menika direka daya dening mungsuh. Lah sing nunggu niku Nala Gareng nganti mati-matian Nala Gareng niku arep dipangan macan barang. Apa ya ngono? Ngono. Matur nuwun lengun cali amplop matur nuwun. Sampeyan kok weruh Nala Gareng arep dipulasara karo ratu kemo, sampeyan meneng wae. Lah apa kuwi? Nek ngono Nala Gareng nglabuhi karo aku. Nglabuhi karo sampeyan coba to. Coba nek sampeyan ora dilabuhi karo Nala Gareng, sampeyan dhisik wujud bungkus. Sampeyan wis pecah bungkuse, sampeyan ora sida urip ning alam donya, ora sida dadi satriya ing Jodipati Raden Rani Wahyudi. Niku sampean mangeling-eling niku. Sing mbela sampean niku Nala Gareng bae ora bae-bae. Nala Gareng arep wujude kaya kelinci. Ning nika ampuh tenan. Nek ngono Nala Gareng dilelabuhan karo aku. Lah dilelabuhan wae gedhe. Wah, edan. Aku kudu nulungi karo Nala Gareng. Nah, rak ngono. Padhing anane. Sampeyan
Dilabuhi napa Nara Gareng? Akeh banget. Kok mboten belani? Nek aku iso perang ngono, Apa nggih pun jenengan lenggah teng mriki mawon, pun. Nggo kula kanthi teng mriki nggo. Pun lenggah teng mriku. Pun teng mriku mawon sae-sae mawon. iya. Saman dilabuhi napa Nara Gareng? Ha akeh banget. Jaman nalikane ono aku disingetake ning Widara Kandang. Heeh, jaman melu Mbah Kuat. Ana ing Widara Kandang. Bapa Sagopa, Ibu Sagopi sing nglabuhi aku Nala Gareng. Lah, Kula ya melu kae, aku ya melu. Aku ya melu kae. apa iya? Nggih. Aku ora tau weruh irungmu. Wah, kula iki karang irung kula pesek dadi ra ketok. Sampeyan labuhane kathah tumrap apa Nala Gareng labuhane kathah tumrap sampean. Akeh banget. Saiki Gareng arep dipulasa karo ratu kae mau kok. Sampeyan meneng wae. Waduh, nek ngono aku duwe utang budi karo Nala Gareng. Lah duwe akeh banget. Waduh, edan. Ora nyangka yen to Nala Gareng duwe labuhan kang gedhe karo Kresna. Wes, piye Mer? Tentrem kahanane Mer. Nek ngono wis dukun budal dhewe-dhewe wae. Kakangmu Nala Gareng ka diawat-awati lho. Siap awat-awatane lah. Ayo truk melu. Ayo. Koclok ki iso-iso eling ngakali bendarane aku ki ngerti kae mau jane mau ngapusi merga wedi le nandangi ratu kae mau ning ora apa-apa. Cah kaya ngono kae iki dilegani wae, diyani wae. Wah edan-edan. Teka kahanane kriwikan dadi grojokan gegoyo dadi tangisan Werkudara lan Janaka sing prayitna ngati-ati kae Prabu Lokayanti. Kae Nalendra sing digdaya lho Werkudara lan Arjuna.